Gegrek kadya Tugu Sinongarta. Nenggih Sang Raden Bratasena wau. Tugu Sinongarta tugu teges papan. Sinokarta kang rinengga-rengga. Eling-eling. Ing pangangkah arsa ngudi dhateng menapa ingkang dados werdining ilmu kasampurnan. Pramila tan wonten kang pinindeng lan tan wonten ingkang den dama-dama kejawi namung dawing Sang Guru nenggih Sang Tapa Begawan Durna Yodha Hyang Druna. Nalika semanten Sang Raden Bratasena wis prateng tepining Wanatik Brasara ing pangangkah arsa ngupadi wonten pundi drunging Guwa Simangling. Eling-eling wonten madaning negaring Tibrasara utawi Wanatri Basara wonten wujuding gunung ingkang tuhu gedhe pangaribawane ingkang awasta Gunung Candramukha. Saking katebian den dulu dening Sang Raden Bratasena wujuding Gunung Candramukha katon perbawa ingkang angker sangar lan damel giris titah ingkang keduga sakmangke mlebet wonten ing wewengkon Wanatri Basara. Eling-eling nalika semanten Sang Raden Bratasena sangka wis gedrenging tekad nggadahi ancas lan gegayuhan arsa gayuh ngilmu kasampurnan kawruh sangkan paraning dumadi pramila nadyan kuncatan nyawa arsa den wujudi kocaping panggih sigra cancut taliwondo cancut arane cecincing taliwondo cecawet. Nalika semanten matek aji Bandung Bandawasa tilaran ingkang pamaning mandya jajan iki Sang Raden Harya Gandamana. Matek aji Bandung Bandawasa wungkal bener sikil tengen den balangake mencolot sadhuring antariksa bantol ingkang den pitak dening Sang Raden Bratasena cemplung sak sumur-sumur.
Oh. Lugo mandeg yo Kang. Oh iya. Boy. Anjrah ingkang puspitarum kasilireng samiron omre sekar kadung ngas kandhana maweh araras paretnaning driya kece wali kece sadat setan bali kobra Yayi Rukmakala aja kaget ya Yayi adhiku adhiku bocah bagus dina iki ya wektu iki pun Kakang kelawan Siadi kadangku Yayi Rukmakala tak kandhi munggah ana sak pucaking Harga Candramuka ingkang sekawit wusana Pandhara wektu wis suwe wis mataun-taun pun Kakang lan Siadi urip ana ing Gunung Candramuka kewajibane awake dhewe kinen ngreksa sartane njaga kahanan ya wewengkoning wana Tribasara ya ing alas Tibrasara Yayi piye sadurunge aku matur ingkang luwih dawa lan ingkang luwih akeh nggonku matur luwih dhisik aku tak nanjihke karo Siadi lan aku tak nandhing kepiye apa ya kerasan sartane apa ya seneng nggonmu mapan ning wana Tribasara kene Yayi Rukmakala bujleng-bujleng iblis lanat padha jek
Kakang Rukmuka satemene yen to Kakang Rukmuka nanjih karo aku bab perkara seneng apa ora ya kuwi anggon awake dhewe mapan ana kene Kakang minangka wujuding yaksa aku banget nggonku nrimo kahanan iki jernyatane alas Tribasara kuwi alas ingkang wingit kepati gawat kliwat satru mara satru mati jalma mara mesti keplayu merga sangka wedi marang perbawaning wana Tribasara nanging ngerti ya Kakang angger lan gawating wana Tribasara iki ora kok merga akeh demite ya pancen bener demit-demit bangsa alus bangsa kajiman prajineman isih akeh ingkang mapan ning alas kene nanging nggonku matur ana ngersamu yen to aku seneng mapan ning wana Tribasara iki merga sangka kahanan ingkang isih kajaga sartane durung diobak-obak dening tanganing menungsa Kang aku seneng Kang aku seneng merga alas kene isih wutuh alas kene durung dirusuhi alas kene durung dirusak dening menungsa ingkang patrape murang tata lan kejem ora duweni rasa mesake marang kahananing ngurip lan kahananing alam ya senajan to aku krungu kabar ning Nusawajawa wis akeh alas ingkang wis dibabat dadi wujuding negara ning ngerti ya Kakang babar wisan aku ora duwe rasa gelo merga sangka aku nampa paukuman aku kudu mapan ning wana Tribasara ya mong Kang Wusana telung candra iki aku ngrasake kok kaya-kaya pangane awake dhewe kaya-kaya disumpet dalane. Lire piye aku matur ngono. Yen to adat sabene pendak-pendak awake dhewe tangi turu metu saka kahanan Guwa Simangleng. Mesti kahanan ngarep guwa mesti wis cemepak. Wujuding sata kewan mbuh kidang mbuh menjangan mbuh kancil kebu banteng lan sak panunggalane ya mung wektu dina iki kok ana telung candra tak rasake rejeki lan pangane awake dhewe kaya-kaya ana ingkang mambengi Kakang oh Yayi Rukmukala apa Kakang Rukmuka ngerti ya yektine nggonku nglumpukke kowe tak caketake kananmu ana ing sapucaing harga candramuka iki aku mung arep ngrembug perkara kuwi ya mung wingi-wingi aku arep matur ana ngersamu di oh ewet perkewa rasaku merga mundhak dikira sinengguh Rukmuka iki titaing Gusti yang ora iso nampa marang kahanan ning mangerti apa ingkang mbok aturke klebu apa ingkang mbok rasake iki padha kelawan apa ingkang sawetara wektu ya kanananing wektu telung candra oh aku ngrasake yen to dewa kaya-kaya mambengi marang pangane awake dhewe sik Kang nek sampean nyalahke dewa sampean luput nek sampean ngluputke Jawata sampean kleru merga awake dhewe ning isa mapan ning kene iki ya merga saka keparenging dewa dadi awake dhewe mbuh entuk pangan apa ora kuwi wis ngenteni lan jagake saka ngersane sing gawe urip awake dhewe ora mangan iki ya saka keparenge sing gawe urip ewadene awake dhewe mangan iki ya sing gawe urip ngeparengke awake dhewe golek pangan digampangke pangane awake dhewe kuwi ya kersaning Gusti pangane awake dhewe digawe angel ku ya saka ngersaning Gusti dadi ora sanggep yahuyah tak kira bab lelakon iki nek mung bapangan awake dhewe iki ra kangelan ya Kang tak kanthi golek alas liya ora sudi lho
Aku rawani nerak walaring dewa. Mergo awake dhewe dipapanke ning alas kene mung nampa dawing Jawata. Yen to ngasi mengko awake dhewe nglencati lan lirwa ing pakaryan, oh dosa apa ingkang bakal disandhang. Ya wis, gandeng aku kuwi tinemu nom. Aku manut karo kersane Kakang Rukmuka. Ayo dititip priksa aku mambu gandaling menungso. Ayo wajan saya nyemelangi kanane Kang. Ayo. Lho. Wah. Ora ngerti apa piye kae. Edan. Wah. Wah. Boy. Oh. Wah. Weh. Wah. Weh. Oh. Mandek. Mandek. Wah. Edan. Nggonku. Lumaku. Arsa munggah ana ing Arga Candramuka. Lah kok tekono kaya-kaya ingkang mepalangi. Wah, tak sawang ora kasat netra ora ana wujude. Aku arep liwat dalan kono aku ora iso kaya didangi. Liwat kene aku ya ora iso kaya ana ingkang ngedang-dang ya ana ingkang mepalangi. Wah, iki wujude apa? Bojleng-bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Oh, lah kok dadi ana satriya mulang sarak iki, Kang? Ha iya, Yayi. Satriya Pideksa. Mlebu wewengkon wana Tribasara. Wah. Saya ling aneh-aneh. Ora ana wujude nanging ana suarane. Kowe bangsaning apa? Kowe wujude ngopo? Lingguh kene kok mah pendirangan gendandapan Raden mandheg Raden. Wah. Ana wujuding yaksa loro.
ana ingkang ningkemke netraku tumulyaku basa melek nyawang wujuding yaksa loro kuwi sapa wah jan wala menungsa pancen murang tata kang iki apike piye ditakoni apik-apik sikik di yen to pancen niate apik nggone bakal mlebu wana Tribasara ya kudu nglungguhi bawa leksana lan uga kudu ngajen nanging yen to niate mung arep ngrusak ora sah cawe-cawe aku sing gaglak menungsane aku wae aku ngelih aku wae aku awak semene iki mung cocok dienggo wetengku Kang nek wetengmu kuwi keciliken kowe engko kewareken mah ora entek mah mung mubasir aku wae ya di kowe sing nom ngalah karo sing tuwa wah ora wae kudune sing tuwa kuwi sing ngalah kanggo sing nom kumangsane apa sampean ki kudune iso ngalah karo aku iki enek pangan iki enek menungsa iki menungsa iki mengko sisip sembrayan to mung arep gawe cintraka kahanan wana Tribasara aku sing bakal keduga ngundurke anakku sing ngalahke Kang yen aku sing iso ngalahke mengko aku sing mangan aku wae ya di aku kowe sing tuwa ki mbok yo ngalah lho pira bol sing enom ki munjung karo wong tuwa kok rumangsamu apa aku wae sing mangan aku wae aku wae aku wae aku wae minggat menungsane wah jan bro kok bro mangsamu kancamu wah diuyak kancu ae diuyak mandek wah buta loro ngadang lakuku sapa praje kamu ngendi dang kamu wola parat kowe neng kene dayoh kok lah kok teko kowe malah ora ngajeni karo sing duwe omah kowe lesat iki awake gedhe pacane daginge akeh ya Kang to sing to gagas kok mengalu amah tok kira-kira iki nek kon nabuh peking ngono ra wangun ya Kang ya ora wae ayo wis bener saleh nggon bedhug ngono kuwi wangun ya Kang ya wangun wah ket mau tak takoni ora bloko mah ming tememeng dhewe-dhewe takon karo aku sih takon karo aku Raden ya iki ingkang tunggu Alasti Brasara kene aranku Ditya Kala Rukmuka wah kowe Ditya Kala Rukmuka iya sing mburi sapa aku Ditya Kala Rukmakala Kakang Adi kembar kemanukan kemanikan ora balik takon karo kowe kekasihmu sapa Raden yen to kowe durung tepung karo aku ya iki satring bukir tawu ya aku Raden Bratasena panenggahing Pandhawa lho sapa Bratasena sapa mau sapa Raden wah buta kopoken aku Bratasena ayune tumpu undung nyong tandang tumplek dasar ayu lencer kutik ndro tandung
Buta kentir. Wah, aku wis ngelih tenan aku. Aku nek ngelih Jan nang pikiran semrawut Kang. Kowe Raden Bratasena. Yo. Duwe karep apa kowe nyemplung wana Tribasara munggah ing Gunung Candramuka. Golek ana ngendi? Dununge Kayugung Susih Ngangit. Kakinarya jangkeping syarat srana nggonku ngupadi kawruh kasampurnan ngelmu sangkan paraning dumadi. Warung muka gandeng kowe ingkang mapan lan kowe ingkang tunggu alas kene. Mbok menawa kowe mangerteni ana ngendi dununge Kayugung Susih Ngangit. Ala parat lakon teko jebul Raden Bratasena ngupati Kayugung Susih Ngangin Kang. Lah iya. Monggo Kayugung Susih Ngangin kuwi pusakane awake dhewe. Lah iya wah dah. Menungso ora tatanan. Bratasena Rukmakala piye? Kowe tekan alas Tribasara kene ora ngerti sapa ingkang kagungan wujuding Kayugung Susih Ngangit. Wah, ora ngerti. Dawing guruku ya Durna bapakku aku mungkin ngupati Kayugung Susih Ngangit. Kinarya srana nggonku bakal kelakon gayuh kawruh kasampurnan. Oh, ngerti oleh. Ngerti yo. Gurumu dawuh karo kowe yen to Kayugung Susih Ngangin mapane ning jero Guwa Simangleng. Ya ora. Dasar kepala nyata. Wah, bocah murang tata, Kang. Piye? Kutuk marani sunduk, Kang. Iwak kecemplung wuwu bocah siji iki. Den. Apa? Bangane kowe mengko dadi makan siangku. Luwung becik kowe bali yo. Wah, bali wi. Taunana Windana yen to durung kelakon panjang aku ora bakal bali. Wah, ngeyel. Nek ngono kowe wangkon. Mangerti yen to Kayugung Susih Ngangin sing mbok upadi kowe kagunganku ya kagungan kita berdua iki. Yen to kowe pancen arep mboyong, arep nggawa wujuding Kayugung Susih Ngangin, langkana kandhane kakangku. Oh, bocah kisruh. Nglangkai kok nglangkai kandhane kakange. Pusakane ngene ta awake dhewe wong loro. Ha iya ning rak ya ora kaya ngono. Ora kena. Langkana kandhane Rukmakala lan Rukmuka. Wah, pecah dasmu. Wah! Wah, edan. Wah. Oi, wah. Wah, aduh. Wah. Bocah keparat murang tata yayi opo? Oh, minggir tandangane sepira kuwate kae. Oh, wong loro kang krubut. Yo. Oh. Mati kowe. Ayo sambat to. Ayo mati kowe. Oi, mati kowe.
Ah, Sucung. Apa teh? Hoi! Ah, tibake. Wah. Hoi. Ah. Hoi. Aku kok kene. Oh, mati kowe. Oi, ah. Ah, wah. Ah, sambat kowe. Ah. Oh, oh. Ah. Ah. Ya, sambat kowe. Mangsane apa? Oh iya. Oh ayah, sajak kowe. Oh. Kowe, wah. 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 Wah, iso males kowe. Mati ya. Cengelmu kaya atase ngeco kowe. Hoi. Hoi. Wedan. Wah. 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 Wedan. Sirna marga layu nenggih yaksa kekalih Dedya kala Rukmaka lan Rukmakala nalika semanten den dukumba mestakane dening Sang Raden Bratasena nalika semanten kalaning jagat gaweaning para dewa ical wujuding yaksa kalih Badar wenteh nenggih Sang Hyang Bathara Indra lan Sang Hyang Bathara Bayu. Harina sarata palwanuting ranu terus sing karsane ratene
Babar pisan wujuding yaksa loro ilang tak kedhepake teka ingkang jumedhul saka Bantara ora pangling Indra kakekku lan Bayu bapakku Ilahing Mastu Nama Sidam sekaring bawana langgeng kulup wayah ulun Bratasena ya nggir aja kaget ulun kang ngejawantah Bratasena anak ucah bagus ya aja kaget ulun ingkang prapta ingkang manuksma wujuding yaksa loro Indra kakekku lan Bayu bapakku yo ora ndadekake kaget rasane atine Bratasena malah gawe lega rasane atiku jebul timune yaksa ingkang tak kira bakal mepalangi karepanku tuhu nyata bakal sabyantu marang lekasku yen ngono aku ngaturke basaku katurung ya Bratasena ulun tampa yo Bratasena tak tampa mangerti ya nggir Bratasena kalamun to jeneng kita kaget marang prapta ulun ingkang ngejawantah iki sumurupa nggir yektine jeneng kita dhewe wis mangerteni yen to yaksa loro mau sesingla ulun sak kloron sak mengko jeneng para bakal ulun jarwani sak temene pralambitaning laku murih kasembadaning sedyanira ya sedya kita wis dumunung aning angganira pribadi kareping busananira peparingi dewa kang pancen beda kelawan sak pepadaning tumitah iku minangka laku pratuti sing gegayuhan sartane jeneng kita Mboya diwenangake nganggep utawa meguru marang sapa wae lamun Mboya bisa merdeni marang pengageman kita kaya dawuh panjenengan ulun dene yen to sira arsa cetha marang werdine pangagem kita marata tumungkula sak mengko jeneng ulun ingkang bakal jarwani marang apa to kang sejati ingkang kita gayuh ingkang aran kayu gung susuing angin apa werdine Bratasena yo yen ngono aku bakal ngaklungake jangka nilingake karna mastuti dawuh Indra kakekku ya marata diake lerma sakwetara nggih seswa umatur marang mangerti ya nggih kula Bratasena sayekti sak pungkur kita nggon mububar sowan ning pertapan Sukapanca yektine Begawan Durna nampa pisuwane Ratu Ngastina kang aran Prabu Duryudana ingkang nanjake babagan pakaryane Begawan Durna ingkang sajak bakal lirwing kewajiban lirwa kewajiban kepiye Indra kakekku coba to Durna kuwi rak nujung negara Ngastina nanging malah sak mengko renteng-renteng reruntungan gandeng marang putuku Bratasena panenggak kang kahanan kang kaya mangkono kuwi mesti gawe runtik sartane gawe merine atine Ratu Ngastina Prabu Duryudana mangerti ya
ingkang sekawit Durna nampa ya kuwi pangreka daya saka Patih Sengguni ingkang njaluk supaya sakmengko jeneng kita digawe ringkih murih bisa nyirnake marang kadangmu Pandhawa 5 cacahe wekasan Begawan Durna kaya-kaya gawe pawadan njlomprongke marang putuku si Bratasena supaya ngupadyana ngendi dununging kayugung susuwing angin mangertiya Durna ngandhake perkara kayugung susuwing angin marang Kurawa kuwi mung ngayawara nanging sumurupa yen to sejati kayugung susuwing angin kuwi mboya kok ngayawara nanging pancen nyata apa anane lan kayugung susuwing angin kuwi ana ning alam donya iki yen pancen kayugung susuwing angin ana wujude wah banjur ana ngendi lan apa pituwane yen to aku kudu mati nggonku bakal gawe wujude kayugung susuwing angin aku rawi ringa-ringa bakal tak wujudi hendra kakekku yektine kayugung susuwing angin kuwi mboya kok mawujud kaya dene kayu lumrah nanging mangertiya yektine kayugung susuwing angin kuwi tembung sanepa teges tembung sanepa kuwi dudu kok kanen sing saknyatane nanging kuwi tembung pralambita tembung perlambang tembung sanepan yen to ora setiti nggonmu ngonceki mesti bakal kejlomprong mula pengangkahe Durna utusan kelawan jeneng kita mlebu ning wewengkon Wanatri Basara kuwi ora kok mergo arep gawe ringkihe kita nanging pancen wujude kayugung susuwing angin kuwi ana. Wah, nek pancen ngendikamu ana, marata kage terangno. Mangertiya. Kayugung susuwing angin kuwi jarwane mangkene. Kayu kuwi teges karep utawa kajeng. Ya gegayuhan lan kekarepan. Gung wis ngarani tegese gedhe. Susuwing angin kuwi teges dalan mlebu metune napas. Ya napase menungso tegese piye tegese mangkin ninggir Bratasena kayugung susuwing angin kuwi werdine yen to jeneng kita duweni kekarepan duweni kajeng sartane utawa gegayuhan ingkang gedhe lan sakmengko gegayuhane kuwi dudu gegayuhan enteng toh nyawa ibarate mula kang mangkono kudu disartani sartane kudu dibarengi kanthi aringing napas lan lereming pancandriya banjur kena ngapa ta ulun ingkang matedhak ana ing ngarasa kita merga ulun iki minangka pralambita lan pralambang uga sasmita panca indra ya pancandriyaning menungsa kuwi kudu digunakake kanthi bener lan becik yen to ngasih mengko kleru lan kesuwun ing dalan ingkang kleru tundane bakal gawe kapitunaning titah ya titah kuwi dhewe mula kang saka kuwi kayugung susuwing angin kuwi mboya kok mawujud nanging yen to pancen jeneng kita Bratasena kepengin ngupadi kawruh kasampurnan ngelmu sangkan maraning dumadi ya lambarana kanthi ati sing ikhlas lan penggalih ingkang wening aja ngongso sartane aja kemudu-kudu aja duweni rasa sakmengko ing rasa ingkang gedhuwuren sabab rasa ingkang gedhuwuren kuwi mung gawe gelaning ati kita dhewe yo mula kang saka kuwi kayugung susuwing angin ingkang kudu mbok pratelake sartane kudu mbok ugemi lan mbok gegem sakjroning uripmu selawase yen to jeneng kita duweni gegayuhan kanthi ana aringing napas lan lereming pancandriya kudu bisa meper marangmu bal-babaling kanepson Bratasena wah lerem rasaku jebul tinemune apa ingkang dikandhake lan dingendikake dening Durna bapakku iki mau mung wujuding tembung sanepan iya yektine mangkono banjur sapa ingkang bisa mertekke marang werdining sandanganku nggih mlaku Marata Dyagi kanthi ana rasa pengati-ati sakmengko
kelakon gayuh ngilmu kasampurnan uga bakal barengi kelakon nemokake werdine sandangan kita. Bratasena anakku ya. Yektine pancen ingkang dingendikake dening Indra kakekmu ki mau bener lan mangertiya. Gandeng sak mengko jeneng kita Bratasena anakku wis gelem nuku kanugrahan iki sartane wis gelem ngupati apa sing dadi ordining kayugung susuing angin sumurupa. Wah, ulun bakal maringi wujuding kanugrahan sartane ulun bakal maringi bebungah marang jeneng kita ingkang sepisan wujuding mustika ali-ali manik candrama ingkang dayane yen to jeneng kita Bratasena mlebu nyemplung ana ing segara dayane bakal keduga bisa gawe sak mengko bisa gawe tentrem sartane ayem ora ana alangan swiji apa teges nggonmu mapan ing samudra tan prabeda nalikane mapan ing daratan. Ping pindhone ulun bakal paring wujuding pengagem ya peranganing sandangan kita. Jeneng kita bakal ulun paringi wujude gelung kang aran Gelung Minangkara. Kejaba saka iku nggih. Jeneng kita bakal ulun paringi pusaka asma tetengering kenginggal. Ya kuwi kekasihmu ya jenengmu ya pusaka asmamu ingkang sak iki ora ana kejaba mung ya kuwi Raden Werkudara ya Abiseka Werkudara. Aku kaparingan teteng Raden Werkudara. Ya. Bratasena ya. Ya wis. Apa sing dadi dawuh Indra kakekku lan Bayu bapakku aku mung nyendikani. Marata tiage ulun kandi. Ana ing kono ana wujuding sendangger. Ulun bakal maringi wujuding pusaka kang aran Gelung Minangkara padene Pandhik Candrama. Yo Bayu bapakku kadherake. Wis mapan tepining tlaga nenggih Sang Hyang Bathara Bayu denya paring srana marang putra nenggiri Sang Bratasena ya Sang Abiseka Werkudara. Nalika semanten Sang Bratasena sigra tumungkel angeningaken cipta Dyan Bayu Suta ya murwani karya nenggih Sang Hyang Bathara Bayu sinartan paring wisik werdining sarana angles risang Bayu Suta wau sareng embut sakalangkung umum dene tanwara moksane kang nawung karya kabyat Gratupi mulap dateng tirta ingkang mapan ing madaning tlaga yen jatine Dyan Bratasena sinung gelung dadon jegreg angluh cita kesah saking tepining tlaga kang gumawang panenggelang ini tramung pandhit ing sekala Sang Tapa Bhagawandura. Ngaturke panuwun ngersane Bayu bapakku Bratasena ya
Wis mangkono wae. Ulun rasa mung cukup semene pitungkas ulun nggih. Sapungkure iki ulun dawuh kelawan jeneng kita Bratasena. Sak mengko kinen sowan bali ing pertapan Sukalima aturna marang apa ingkang wis ulun jarwani. Yo mung estoke dawuh Indra kakekku. Prastawa dawuh Indra kakekku lan bayu bapakku nderekke jengkar tindak munggon kundur makayangan. Yo ulun kundur makayangan nggih ulun jaluk pamit. Hati-hati Indra lan bayu bapakku. Rasaku aku nyumurupi marang merdining kayu gong susuwe angin nuhoni dawing Durna bapakku. Wah Kumbayana bapakku, aku Werkudara ingkang prapta ning pertapanmu Kumbayana bapakku. Bratasena. Juga. Kentas waru gembal manyar-manyar. Duk neng dungkul wana alas dadi wana. Adalah. Piye ngger Bratasena piye? Nggonmu suwana ning pertapan Sukalima. Nalika semana kowe tak utus. Kinen ngupadi wujude kayu gong susuwing angin. Saiki kowe wis bali rene. Landi kayu gong susuwing angin. Takon golek kayu kok malah potong rambut iki karepmu kok piye? Nganggo gelung barang. Piye Bratasena kabul kawusanane? Wah. Durna bapakku aja kaget. Piye? Aku nuhoni dawuhmu, aku nyemplung ya mlebu. Alas Tribasara Yuwana Tebrasara. Ana ing Arga Candramuka ana wujuding guaran Gua Simangleng. Iya, bener. Pancen kono kuwi destinasi wisata ingkang dikelola dening Pak Darwis. Apa? Pak Darwis kuwi komplok modar ya wis. Wah, celemongan. Ora kok celemongan iki ora. Karo ya men rada. Piye? Mlebu nggon gua. Durung ngasih aku mlebu ana ing Gua Simangleng. Ana wujuding yaksa loro ingkang adang lakuku. Bener, ya kuwi gendruwone. Aku mbiyen tau arep mlebu ning guane gendruwone metu karo greng-greng. Wah, aku keplayu Bratasena. Dudu kok kuwi. Piye? Dudu gendruwo nanging mangeja wantaing dewa. Lho, mangeja wantaing dewa. Oh, berarti dudu kuwi gendruwone. Wah, molak-malik. Yaksa loro arane Rukmuka lan Rukmakala.
Nalika semana aku takon ana ngendi dununge Kayugung Suswe Angin dheweke ora bloko. Bloko yen to kepengin gayuh Kayugung Suswe Angin kudu bisa nglangkai kuwandane yaksa loro. Terus piye? Yaksa loro tak dukumba sirahe. Ilang wujuding yaksa. Ana wujuding apa? Widodari. Dudu. Nalendra. Dudu. Terus apa? Setan. Dudu. Iblis. Dudu. Lucifer. Dudu. Baphomet. Dudu. Naruto. Dudu. Wah. Jebul tinemune yaksa loro pangeja wantaing dewa. Ya kuwi Indra kakekku lan Bayu bapakku. Paring dawuh marang aku yen to satemene Kayugung Suswe Angin kuwi mung tembung sanepan. Sartane Kayugung Suswe Angin ora kok mawujud nanging Kayugung Suswe Angin kuwi wujuding sanepan yen to titah dari kekayuhan kang gedhe kudu disartani aringing napas mleb lareming Pancadaya. Malah samengko Bayu bapakku maringi aku wujuding sandangan peranganing sandangan kang aran gelung iki ya arane gelung Minangkara Durna bapakku. Pandhita kang kinarya wangsit ya bener Nger. Bener. Ya sasmitaning dewa ingkang tak tampa kaya ngono kuwi. Sasmita kepiye? Tan prabeda marang apa ingkang wis mbok lakoni kuwi. Banjur aku kudu piye? Apa kira-kira aku wis keduga bakal nampa wejangan kamro kasampurnan? Nah, pangestumu ya Nger, durung. Wah. Tak kira aku wis ketayalan ngupati Kayugung Suswe Angin. Banjur Durna bakal mejangke. Oh ngene, tak omongi. Iki minangka jangkeping syarat serana. Syarat serana apa? Lho, piye to ki? Jare warep ngupati kamro kasampurnan. Yo. Syarate ana loro. Syarate apa? Sing sepisan sing wis mbok lakoni, kowe wis ngupati wujude Kayugung Suswe Angin, wis entuk, wis mbok werdekke, kowe wis dong, wis ngerti, wis tanggap. Yo. Ping pindhone syarate kudu nggone bakal gayuh wujuding ngelmu kasampurnan iki ora kejaba kudu ngupadi satane kudu kasil ngupadi ana ngendi dununge Kang Tirta Pawitra maning suci ya kang aran banyu suci Perwitasari Nger Bratasena kagiat risang kabirangu rinangkul kinempet-kempet Wah. Kang Tirta Pawitra maning suci ya banyu suci Perwitasari. Bener. Leser, anu leres. Ya. Peningalmu kok abang. Dijatah karo Pak Lurah. Sing saka Bali ya gawake aku. Kowe iki pendhita Brahmana kok seneng kaya ngono. Ora apa-apa. Ben kuat le wiritan kok ya. Banjur ana ngendi wujuding banyu suci Perwitasari? Bratasena. Iya. Kowe nek tak omongi aja kaget. Ora. Ana ngendi papan dununge? Abot lho Bratasena. Aja ngendon-ndoni tekadku. Aku wis mantep nggonku bakal gayuh kamro kasampurnan. Ya. Wis yakin tenan? Wis. Wis mantep tenan? Wis. Wis madhep tenan? Wis. Sumurupa. Gatekno aturku. Oh, yen to kowe kepengin gayuh wujuding banyu suci Perwitasari kang minangka jangkeping srana nggonmu ngupadi kawruh kasampurnan, ngerti ya? Kang Tirta Pawitra maning suci ya banyu suci Perwitasari kuwi mapane ana ing telenging samudra, Bratasena.
banyu suci Perwitasari mapan ning sajroning samudra. Bener. Ngerti ya? Mangerti ya? Yen to kowe temen-temen sartane kowe lahir batin, kowe madhep lan mantep nggonmu bakal nggayuh kawruh kasampurnan. Oh, kowe nyemplunga segara. Kowe nyemplunga segara, Ngger. Yo, Nyemplunga segara. segara ngendi? Sakarepmu. Yen to anteping tekadmu, krenteking tekadmu kuwi kowe kepengin nyemplung segara kulon, ya nyemplunga segara kulon. Kowe kepengin nyemplung segara wetan, nyemplunga segara wetan. Kowe kepengin nyemplung segara lor, nyemplunga segara lor. Kowe kepengin nyemplung segara kidul, aja mampir-mampir ya Le, aja mampir-mampir. Mampir ngendi? Segara kidul ki akeh. Wong mancing. Neng kono mesti bakal angel nggonmu entuk wujuding banyu suci Perwitasari. Ning sangarepmu, sak srekmu, sak sire atimu. Kira-kira kowe iki kepengin sartane ana krentek ingkang misik kelawan talinganmu, kowe kudu nyemplung segara wetan, nyemplung segara wetan. Yo, ta estoke dawuh Durna bapakku nanging aku njaluk. Njaluk apa? Sepeda? Duh, Mobil? dudu. Aku njaluk dipalil aku arep njaluk donga pangestu ngersaning kadang-kadangku para Pandhawa utamane Ibu Kunthi. Oh, bagus, bagus. Sae, prayoga lan apik. Merga ngene ya, Ngger, pangestune wong tuwa kuwi padha karo pangestune sing gawe urip. Ambo kaya ngapa Begawan Durna nek wong tuamu ra mengestoni kowe meguru karo aku. Tetep ambo, tetep ambo. Yo. Yen ngono aku njaluk pamit. Sing ati-ati. Sing ati-ati. Eling, nyemplung segara, golek ana wujuding Kang Tirta Pamitra maning suci, ya kengaran banyu suci Perwitasari Ngger Bratasena. Njaluk pamit Durna bapakku. Nganti-ati aja kaya bocah cilik. Ya, ya. Dek Patih Sengkuni sampean kaya-kaya ora trima. Mboten trima, Kang. Lho. Mau jare ngetapke Kurawa ning Wanatik Brasara. Ngene sing ditutke niku Bratasena. Kamangka Bratasena pun tekan mriki. Nggih. Napa Kurawa ya kan tetep mapan teng alas. Terus nek Kurawa tetep mapan teng Tik Brasara terus Kurawa kan ngapa? Ayo gaple-gaple po Remi. Sampeyan iki kok senane ora. Pripun sampean kaya ora trima? Mboten trima. Liripun. Mau sampeyan ngendika nek Bratasena ora kasembadan nggone sampeyan utus ngupadi kayogeng susuwing angin. Lah niki kok kasunyatane kok malah Bratasena kelakon entuk kayogeng susuwing angin niku pripun niku? Kula pikir nek sampeyan niku ajeng njlomprongke Bratasena terus mengke Bratasena mati teng tengah alas Tik Brasara. Dek Patih, Wonten dawuh. dina apes ki ra ana ning kalender. Liripun. Isa wae ta Bratasena kinayoman dening dewane. Saiki Bratasena urung mati, ning mengko. Ngaten nggih. Liripun mengke le mati. Bratasena kula utus nyemplung segara. Nggih. Nyemplung segara. Segara niku akeh iwak. Iwak kaya ta Kartomarma. Lazur. lasur ya. Layur sing dawa nika lho. Nggih. Cetul. Cethul ki ra mangan wong ora. Iwak cucut. Cucut bawuk. Ha kuwi cucur kok cucut ora. Iwak hoi. Iyu. Jerapah nggih akeh mriko. Buron iwak mriko akeh sanget Dik Patih. Tenan lho.
Janji Bratasena mengko nyemplung segara kok isih urip nyawane sampean sing dadi jol. Kula jali wedhus kalih man pripun? Terus nganggur nika. Wedhuse napa? Kacangan. Mah. Nek meng kacangan kula mah. Sampeyan iki senengane ora. Kula karo sampeyan iki wis kaya dene Kakang Adi tunggal kandung. Sampeyan sing baku perkara kaharjane Bratasena tak pasrahke sampeyan. Bratasena mati saka sampeyan ora mati ya sampeyan sing mati. Sakarep sampeyan dhewe Patih.